Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tanzilul kitab la raiba fihi mir rabbil alamin. Makkiyatun te surat sajdah iku bangsa Makkiyah. Niki surat sing nerangno pentinge sujud. Wa ya te sajdah iku salah sunah iku 30 apane ayat ana. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allahu a'lamu dat sing pirsa. Bimro dihiklan kersane Allah bihi kelawan dawuh alif lam mim. Tanzilul kitab utawi turune kitab. Ail Qur'an itu tegese turune Qur'an. Iku la raiba iku ora ana kemamaru maujud. Mubtada unti dawuh tanzilul kitab ku katerkib dadi mubtada. Syakka tegese ora ana kemaman ku maujud fihi ing dalem tanzilul kitab. Khobarun, utai dawul aroibayuh, jadi khobar awalun kang pertama. Turune mirrabil alamin sangking pengirane wongsa alam kabeh. Utai rabbil alamin khobarun, jadi khobar sanin kang kedua. Am yakulu naftaroh, ebal ayakulu naftaroh. Balik pada komentar sopo kufar, komentare iftarohu, gawe-gawe sopo Muhammad huing Qur'an. Muhammad, jadi kese gawe-gawe sopo Muhammad huing Qur'an. La, manane la ila yaftari Muhammadin. Muhammad ora bakal ngarang Quran, ra iso gawe-gawe Quran. Bal huwa bali utawi Quran iku al-haq, iku barang sing hak, sing nyata. Ge nyata wujude, ge nyata cita-citane, itu manane hak. Mirrobika sanging pangeran sira. Litung zira supaya ngekeki peringatan sira. Nek kiye kuna maknane ngekeki weden-weden sira, ngekeki peringatan sira bi iklan hadal kitab. Kauman ing kaum ma ata kang ora teko hum ing kaum sapa min nadirin sapa wong sing ngekeki peringatan utai ma nafiyatun nafiyah min koblika sange sedurunge sira la alaikum na menawa utawi wong akeh utawa kaum ya daduna entuk petunjuk sapa kaum biing darika sebab oleh ngekeki peringatan sira Allahu te Allahu alladzi dar kholako kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi wa malan perkara binahuma kang antarane samawat lan ard. Digawe fi sittati ayamin ing dalem 6 dino. Kawi 6 tahap, pokoke 6. Awaluhati kawitane sittatu ayam iku al-ahad iku ya dianggep dino ahad. Wa akhiruhati akhire ayam iku al-jumatus dianggep iku dino Jumat. Ora usah takokno, lha dhisik rungono dino. Cangkem eleke ngono. Lah nek kula tak kula wis ndake, soke anggap ae kawitane iku. Ah, anggap ae akhire. Coba takokno. Lah dhisik ora ngono almanak. Bocah ora paham cangkem elek. Dadi wong kadang ora paham tapi iso kritik. Di zaman akhir wong ora paham tapi saged nopo. Dadi ngeten kula terangno, dadi Qur'an iki didhawuhno pangeran zaman azal. Lah sing dawono iku pangeran wis ngerti nek pikirane wong somben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut Ahad. Ahad maknane napa? Pertama. Lah basa arabe kedua iku Isnaeni, silat Jawa dadi napa? Senen. Hari ketiga iku ya Sulasa, Salasa, terus silat Jawa Selasa. Hari keempat iku Arbi'a ilat Jawa. Lah wong Jawa iku ya pinter. Tapi pintere separo ora fase ana. No? Nah fase yo Arbi'a, mergo tafsir napa? Dino Arbi'a. Dino napa Selasa. Terus Kamis engko kata Khamis. Kamis iku Khamisun napa? Kelima. Terus darani. Nah ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya lima. Finishing niku Jumat. Jumat itu finishing, jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. No, disebut jamek, jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol saat ini loh, dievaluasi total sebenarnya rubah meneh. Nah ini darah ini jamek, jamek terus jadi apa? Jumat. Bareng Jumat itu dino itu 6. Mau lagi ketemu kira 6 pun Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, 6 kan? Namu setu pangeran Israel apa-apa. Jarang Yahudi pangeran kesel istirahat. Nah, terus dino Sabat. Sabat itu dino apa? Istirahat. Lah nek Yahudi ku yo prei. Setu. Lah nek kan nuntut prei setu koyo wong apa? Ya.
Anak kiai-kiai itu mau preset tuh kok mirip. Jadi pangeran wis bar tapi dino kudu pitu. Padahal hakikate sing kanggo iku mung 6. Iku nunjukno nek nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manungsa. Pahamane wong nganggur coba nyek nemen-nemen. Kok bukti kudrohe pangeran, rahmane pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir dunya jebule sing nikmati wong sing nopo? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong. Setu akhirnya dino libur. Makanya pangeran duka ketika wong Yahudi darani Setu itu pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Makanya Allah duka. Duka ada wong Yahudi terus Setu itu dino sing kena darani Setu aku kesel jadi pangeran. Kowe kudu kesel pisan. Ojo duwe aktivitas. Jadi wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Masuk diharamno berburu ikan di hari napa? Kunane kuno itu pangeran gak ada adat nak nyoba niku dia nyoba dino Setu tenggene Israel mriku saiki dadi negara Israel apa negara Palestina sebagai negara kono kuwi mule negara Israel berarti ki ngakoni eksistensi napa Israel kuwi ngaku mule Palestina wong jare PBB ora ono kok sebagai ngger kono sebagai ngger kono Palestina bro Israel nak dino Setu wak niku kathah iwak kathah. Nah akad tapi diburu wis ra ono. Wong Yahudi ku buru Setu, ra oleh pangeran. Yahudi dake. Dake dikai parit-parit ning dina Setu. Tapi ora iku, Den. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso bali ning segara dijupo akad. Dene takoki pangeran. Lah kok golek iwak Setu-setu mboten Gusti mboten kula pendhet. Tapi mbok jupo akad. Nangge jupo akad, sementing mboten. Akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, napa? Tukang. Ana yang karo wong cerdas iku disebut wong apa? Yahudi. Yen pangeran mawon badhe dijak niku delikan.